Kawi kena mastu namo sidam sekaring bawur langgeng. Isan memuji dumateng Gusti Kang Maha Rasa para wadilan pusana mugi tinebih saking Ilahi. Jaya wijayanti kalis dereng sampikala tinebih no saking sengko. Sing nyekel Sebata. Suranata sing nyekel Sebata sing bakal sugih bondo donya. Sing iso bola wentah para budaya muyang karya. Ayo kek. Surawani nata. Nah. Wani nata. Nata marang sapadha-padha. Ana ing Sebata. Mergo Sebata ora mung wong sing iso disembrono. Sugih bondo donya. Sekti Mandraguna. Ibarate otot kawat balung besi. Otot kawat balung besi. Rai gedhek gasteng sempak anti peluru. Iki balik raketku marang perintah sapa.
Sapa sing paling ngalamet karo Sembata? Tak dongeni Sembata keluarga, para masyarakat, para warga. Uripe bagya mulya. Bagya mulya ing salaminya. Ayam tentrem. Tambah dina tambah bagya mulya. Tambah minggu mangke rahayu. Tambah sasi gampang rezeki. Amin. Tambah tahun saya rukun. Tambah anak saya kepenak. Amin. Suranata, Kokno iki siswa-siswa Padepokan Paseban sing bakal tak pimpin iki lho, Suranata. ora sah mulia-mudi. Aja nganti Padepokan Kabudayan iki Nyata ana ing Waladan Suranata kene ya ana Sembata kene aku wis matur marang sliramu. Surayuda. Kowe iki Suranata kowe ngendhel-ngendhelake anggonmu sugih ana ing Waladan Sembata. Aku masmu Surayuda. Aku ora gagas kowe masku. Kowe duwe apa? Bondo donya tak sebar. Ya, Kok Sembata? Kowe nglelengo ana ing Paseban kene ya sing jenenge Suranata kalah karo adimu sing ora duwe apa-apa nanging kepinterane luwih saka kakangmu. Kowe kok modal mung kesenian kabudayan. Ora jalan Suradida. Kesenian kabudayan kuwi kudu dilambani karo modal. Modale apa wae termasuk ning warga Sembata dilancarke kabeh. Kowe gagasan modal nanging ana ing Paseban kene Sembata ki ora gur gagas karo modal. Kangge kepinterane ana ing Paseban kene Suranata. Ngono. Ya wis sajroning iki ana ing Paseban kene aku arep duwe kekarepan karo kangmasku Suranata. Kokno kadidayanmu iki lho pamerno. Iki ana para dlondong-dlondongane warok iki. Pamerno marang kakangmu. Ya iki sing arep tak pamerke, arep tak gawa ing Paseban. Sembata kene aja mun glelenganing anggonmu sugih, anggonmu. Aku sugih iso tuku apa-apa bondo donya. Ririt iki lho. Ngene ya oke. Ya. Chelsea ya oke. Masuk. Arep butuh apa? Nek kabudayan Jawa aku belum mentah Aku ora gagas yen sliramu kuwi sugih. kowe arep manake Gampang diakali ana ing Sembata kene. Najan pinter. Ya wis, ora nganggo suwe. Dlondong-dlondongane warok kakang kang wis netepi ana ing kewajiban kene. kaya apa tak bijine ngene-ngene. Sawijine ana ing Paseban kene. Apa iki? Kang dlondong-dlondongane warok maju kene. Maju kene. Nanti rametu. Wedan. Medeni remen. Monggo Mas. Monggo Mas. Surayuda. Iki wong medeni yang Monggo Mas. Monggo binarak Mas. Medeni kaya coklat. Ya najan kowe sugih, para dlondong-dlondongane warokmu iki. Iki warung wong Paseban kene. Warok ana ing Paseban kene, Suranata. Hebat. Tandane kaya maling kabeh. Surayuda. Iya Iki wis entek, iki tok. Iki ora kudu namung iki. Ijek neh. Ijen. Kok opeh ta? Rombongane opeh meneh. Wah,
Lah boros rokok iki. Pasiban gini dia gelondong-gelondongane warung Suranata ora bakal gigrik ora bakal sawijine yen ana ing pasiban gini yo Suranata iki dudu tulung padha ora kecekan nebut bener kok. Aku ya ora sudi yen kakangku Suranata wis banjur kono glelengake sugih ana ing Paseban Subata kene kakang. Ning iki kabeh mau kanggo kemajuane wong Subata. Aja kok karep dhewe lwendak seniman budaya ning aku iso ngasilke kapribadenku. Nanging piye dlondong-dlondonganmu ana ing Paseban kene. Gur glelengane ringmu sugih nanging kepinterane ora ana Suranata. Aku ora mamerke lanang-lanang. Mamerku mung LC PKPK. Beda-beda. Gojlok. Yo. Piye? Piye? Tadi wong enek kadewasan kadegayan iki maneka warna. Ono. Pira? Iki banjur kakangku sing nomor 3 sing tuwa dhewe. Sapa? Surahayu ana ing papan kene banjur kepiye kakang? Surahayu sebab bekti iki wis ana ing Paseban kene banjur kepiye para dlondong-dlondonganmu arep mbok kapake aku namung manut ana ing Paseban kene. Cukup. Sebata ora butuh wong pamer pinter kaya diapok-diapok. Nggih, Bos. Gunane apa pinter? Yen ora ana manfaate kanggo warga kok. Nanging kowe aja ngono sih, Kak. Ya, Bos. Dalah. Aku yo ngomong ngene. Kakakku sing nomor 1 iki ngendel-ngendelake sugih. Ana ing kono prawan-prawan ayu lak wis kakang iki ngendelake sugih mesti bakal nang karo kakangku Suranata iki. Kasus nyata. Iya, Kak. Cukup. Iya, Kak. Kowe padha semingiro iki jati wanci yoga. Aku ora arep semingkir. Ya. Wektune pamujine ngersane Gusti. Aku ora semingkir. Lah terus banjur kepiye? Ana ing Paseban kene lak kowe awake dhewe ora bakal kalah yen iki tak akoni para dlondong-dlondonganku. Iki dlondong marepku. Rodong aku sing aku melu ora gati. Iki sing pinter, iki sing susu. Bodoh ya. Iki maneka warna ditokke sebatane ditu bareng-bareng. Lah terus banjur kepiye Kakak? Mas Rahayu. Piye? Semingiro iki titiwanti penjajaran. Ya wis. Tibus kudu penjadaran ana ing papan kene Suranata. Monggo nderek Didelok bae awake dhewe nonton ana ing Paseban Gunung Gedhe. Dibacoke yo. Yo. matane. Ijak-ijakan ayo.
Ger para siswa-siswaku kabeh. Ana ing wong iki titiwan di pendadaran. Ayo padha manung mujo ning kersane Gusti Kang Mahagung. Muga-muga pathekan sepata tansah awis ing lumicul sakare. Gusti Pangeran kula kaparno kawula amewiti anggelar budaya kawula tansah menika pinayungan Gusti Yang Maha Tinapino Inokito Mugi Yodan Saros Tari Nonton VIP. Enak ayo bareng lingkaran. VIP yo. Biar para siswa-siswa kabeh. Iki titiwanti bengi iki titiwanti pendadaran. Aku njaluk marang sira kabeh. Ayo padha ngiring-ngiring ujaring para sepuh. Ujaring para brahmana, ujaring para ibu. Ana unen-unen lamun sira banter aja disiki. Lamun sira dhuwur aja ngungkuli. Lamun sira cilik aja cilik ati. Merga jalaran kowe kabeh kang bakal ngenepi lan nambahi. Yen putra-putra kabeh sepoto butuhake wong-wong kang kaya kowe kabeh. Padekan sepoto utawa padepokan Paseban ing besok ana ing pundakmu kabeh. Dadi aku njaluk marang jeneng sira kabeh. Ayo padha nyawiji dadi siji bangun padepokan Paseban kanthi memuji wana ngersani Gusti. Muga kabeh padha lestari. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumaji.
loro jroning rolo mangambar arumput kita sangat rasaku nanti marah liramu yang ayu memani canongku. Koncoyoka kendang bender sontapono aja lapoing sembarang dino pancaluke muga bagya mulya. Purwadya Kasnaka Tandya
biar butahi sampai teman-teman sampai kali untuk para masyarakat ini sebutuh sajid sadayani bahagia selama ini. Reza sampai sewu matur nuwun. Kak Subanti, Pak Jumati, Lebu Muda, persiapan. RT Telu, Mas Bari, Mas Reni. Budaya Ingahi Pak Erwin Moko keamanan.
legi to ya. Cah kotak. Jaman wis akhir. Jaman wis akhir. Bumine goyah. Akale jungkir. Akale jungkir negarane kuncang. Ngombe sih. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, bumine goyah. Velocity. Apa mau pagi bacanya seboto? Yo, pasukan. Akale jungkir, akale jungkir. Hey, ha ha. Akale jungkir, akale jungkir. Akale jungkir, akale jungkir. Akale jungkir, akale jungkir. Akale jungkir, akale jungkir negarane.
Babatono Pangeran Sonti Laksana Allah ya Allah Babatono Pangeran Sonti Laksana Pangerane paring sandang paring pangan paring welas kawulan Hebat Seboto hebat. Janji lunga mung sadelo harus wulan ra
Ini kita Agus. Hei. Sabar Sawetara. Sabar Sawetara, demit. Panggoda Pangrencana. Kuwi dina Panggoda Pangrencana Sirna Mangendo. Wargane Seboto.